kejaba saking Allah kang maha agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sing rawuh sak menten kathahe tekan dhuwur tingkat bareng kae. Ya mireng jenengan ten mriku Bu. Oh mireng kok. Tapi nek jawab salam niki sing jawab kok sing ngajeng tok niki. Iki sing ten ngisor nika Bu. Iki janjane ibu-ibu nika terpana apa malah terpesona? Ya Allah Gusti. Malah terpesona karo daine sing jare bagus rupane. Ya. Napa malah do ngantuk Bu? Oh mboten. Mangan kethuk, pemangan gelek. Sampean ngantuk napa melek? Sapa muni ngenyek ngono kae. Mboten ngenyek niki takon Bu. Pasange ngaji lagi dimulai jawabane wong mangli kok lirih-lirih kuwi. Buah salak buah kedondong kalau jawab salam yang kompak dong. Yuk dijawab sing kompak sing serempak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngoten senajan meripat rada ngantuk mergo cuaca ya mendukung iki. Ning insyaallah alhamdulillah wong mangli jawabane salam tetep rasa-rasa. Niki nuduhke nek wong kene wonge do rukun-rukun kabeh. Amin. Do sehat-sehat kabeh. Ya do waras-waras kabeh. Muga-muga godhong klaras ki buntel cengkeh. Ngertos godhong klaras ki buntel cengkeh, Bu? Godhong klaras ki buntel cengkeh, muga-muga awake do waras duwite akeh. Awake do waras duwite akeh Allahumma. Wah, percaya wis pokoke angger tekan bab duit ngono kuwi paling seru nek muni amin kok, Pak. Suwe ora jamu wah pare. Suwe ora ketemu dukuh mangli pripun kabare. Sehat, Bu? Bapak-bapak inggih sami sehat sedaya Pak. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin wa anzalal qur'ana hudal lil muttaqin. Shalli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Al-ayah sadaqallahul adzim amma ba'du. Katur para alim ulama ingkang sinanding laku utama miruganipun dumateng panjenenganipun Simbah Kiai Ghazali lan Bapak Kiai sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggalan setunggalipun amargi saking kathahipun Bapak Kiai wonten ing tlatah Mangli Saburjo ngriki. Para pangemban-pangembating praja ingkang suci ing niat luhur ing sejo. Para bapak sanak kadang rencang mitra pitepangan ingkang manggih karaharjan, para ibu ingkang mugi winantu ing rahayu, para rawuh sedaya ingkang minulya. Syukur alhamdulillah
siang niki kita kempal ing ngriki dalam rangka nindai pengaosan haflah akhirus sanah TPQ NU Baitus Solihin Dukuh Mangli Desa Soborejo Kecamatan Pringsurat Kabupaten Temanggung. Leres Pak? Leres Bu? Wah niki nami TPQ ini saya niki Bu. Nami TPQ yo apik Mas Aldi ngene. TPQ NU Baitus Solihin. Bait niku panggonan utawa omah. Solih niku wong-wong sing solih utawi sae. Baitus Solihin panggonan kanggo didik pura putra ben besok dadi wong sing soleh sedaya. Allahumma. Dukuhe mangli Pak. Mangli 5 wektu aja nganti lali. Desane Soborejo. Sobo niku sapa muni kelalen ngono kowe. Sobo niku perjalanan, rejo niku kemakmuran. Soborejo perjalanan untuk mencapai tujuan yaitu keselamatan dan kemakmuran. Allahumma amin. Kok ana lali barang wong larang kok. Lah kecamatane ya Pringsurat. Pring niku sapa muni wit ngono kae. Pring niku nggambarake keindahan alam. Surat niku wacan. Dadi wong urip kudu pinter maca tanda-tandaning alam supaya ora katut ombak ing jaman. Allahumma amin. Awit mau kula perjalanan niku sing ketara pring-pringe kathah. Sing tak golek iki surate ning ndi kok ora tukul-tukul niku. Sapa muni surat cinta ngono kae. Pripun carane kabupatene Temanggung. Temanggung temen-temenan no anggone iman dateng Gusti Allah kang Maha Agung. Mula provinsine ndereke napa niki? Jawa Tengah. Nasihat kanggo ibu-ibu Bu. Jawa jadilah wanita tengah sing bisa gawe antenge omah. Pun kados ngoten niku mlebet negara jenenge Indonesia. Indahnya hidup yang takkan pernah sia-sia. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, ngaji kados ngeten iki rasane kok seneng ra Bu? Seneng napa seneng Bu? Pikirane dadi adem, atine malih ayem, uripe barang ya tentrem. Lah mboten badhe ayem pripun Pak? Niki madhep rene nyawang ibu-ibu iso kinclong-kinclong, wajahe do pating mencorong, persis kaya Nyai Blorong. Janjane sampean ki ngalem po ngenyek Mas Aldi ngono. Lho maksud kula niku ibu-ibu kinclong-kinclong, wajahe do pating mencorong, bukan berarti jenengan kuwi nek dandan moblong-moblong ning mergo sing teko insyaallah salate ora tau do bolong. Allahumma amin. Sing mongone Pak Jengkel ora sida ora. Gentenan madhep rene iki kalih ning mburi nika wah ketara bapak-bapake. Sapa muni bapak-bapak ireng-ireng ngono kae. Bapak-bapake ketara bungah wajahe do pating sumringah ketok nek wonge do sregep nggone salat berjamaah. Alhamdulillah. Seneng napa mboten Bu? Remen napa mboten Pak? Mesti seneng alias remen padahal janjane ngajine barang yo mung model praktis niki. Ngertos praktis Pak. Wonge do nglemprak bokonge adis niku praktis. Ning alhamdulillah kula jenengan patut bersyukur dening Allah Subhanahu wa taala kula jenengan sami tasih pinaringan kesempatan. Kesempatan apa Mas Aldi? Sing paling utami kesempatan saged ngugemi agamanipun Kanjeng Nabi. Kesempatan ingkang kaping kalih Bu. Alhamdulillah kula jenengan sami tasih pinaringan kesempatan umur. Bu ayo dijawab sing kompak sing serempak wong mangli Bu. Alhamdulillah kula jenengan sami tasih pinaringan kesempatan urip. Mugat gelem jawab salah ra wong kene. Iki ibu-ibu ana sing mbaten wegah tok sing aja disalahke kok ngono. Wah tapi nek bapak-bapak iki biasanya ora bakal salah iki iso dites nih kok Bu. Alhamdulillah Pak, kula jenengan sami tasih pinaringan kesempatan wah udut kae. Pokoknya nek perkara udut niku bapak-bapak ora bakal salah kok Bu. Mesti seneng alias remen. Sebab nopo? Sebab majelis niki sampun dijamin kalih Kanjeng Nabi. Ngertos napa jaminane Bu?
Sing sapa wonge lenggah nanggon majelis dzikir, majelis taklim, majelis pengajian, mongko majelis niku bakal pinayungan rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Mula senajan usel-uselan, uyel-uyelan ngajine barang ya mung model praktis, wong edong lemprak bokonge atis, ning alhamdulillah kula jenengan sami insyaallah bakal pinayungan rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, syukur alhamdulillah kula jenengan sami sampun lumebet wonten ing wulan Sakban nggih Bu. Biasane nek wis tekan Sakban ngono kuwi cepet tekane bodho kok ora Bu. Nah, pokoke ibu-ibu nek perkara bodho niku do semangat biasane. Lah wong nek wis Rajab, ruah, poso terus bodho. Bodho niku asale saka tembung bakdo sing tegese sakwuse. Mula anane bodho kuwi ya sakwuse poso. Nek ana wong ora gelem melu pasan, tiba-tiba kok melu badan, kuwi jenenge sulapan. Poso niku ibarate perang, bodho niku ibarate menang. Mula nek ana wong ora gelem melu poso kok melu bodho, kuwi padha karo ora gelem melu perang ning karepe Pak melu menang. Wong Sabarjo kene ya ana wong sing modele kados ngoten niku Bu. Kathah nang kene. Ya Allah Gusti. Lah kok kompak temen nek jawab akeh wong kene. Nek kayane ora ana Bu, kayane jenenge kayane niku nggih iso haa ya iso ora. Wong karang jenenge poso niku pripun sih Pak? Ibadah sing rahasia sing ngerti mung dekne karo Gusti Allah. Ketoke nek nang njaba itu bareng nang jero omah kok kolu yo ge ora ngerti kabeh ra Bu. Jero pripun ya wis ora. Nafsi aja dimungsuhi, nek perlu malah didongake mendang dolem pengdalane. Menungso wenange mung ajak-ajak urusan hidayah sing nurunke Gusti Allah. Gusti Allah mawon nek menungsane do gelem tobat, dosane di ngapura Bu. Kok kula jenengan jejer menungso kok malah Pak ndadekke perkara, kuwi jenenge nglangkai wewenange Gusti Allah. Mula monggo Bapak Ibu ingkang kula tresnani, menungso niku wajib ndonga mugi-mugi umur kula lan panjenengan sami dipun paringi berkah ngantos dumugi wulan Ramadan tahun puniki. Amin Allahumma amin. Sampun do apal napa dereng doane Bu? Nah, dereng mau pasang wis diajari Mbah Yai Ghazali niku kok. Allahumma barik lana, aja muni fi marozaqtana lho. Fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana tambahi wa hasil maqasidana. Do apal nggih Bu? Heeh, nek do apal ayo do ndonga bareng-bareng nggih Bu. Ben do muni kabeh biasane nek donga niku kudu diiringi kanthi siiran. Wah, niki mula tugase wong mangli Sabarjo kene kula tak siiran, tugase wong kene nyauti siirane Mas Aldi ngoten nggih. Dijawab sing kompak sing serempak nggih. Urip iki ora suwi menungso bakale bali. Kok rata-rata kok jawabane mati kabeh ra wong mangli. Kok kesusu mati kok anu kene. Lah ya maksude jawabane Pak. Ya alon-alon dhisik ngono lho. Tak belani meneh. Menungso bakale bali besok yen wis titiwanci sowan ngarsane Ilahi. Sareng-sareng besok yen wis titiwanci sowan ngarsane Ilahi. Belani meneh wong mau urung do lancar wong kene jawabane kok pokoknya gurung lancar urung tak teruske siirane. Urip iki ora suwi menungso bakale mati. Wah iki
iki ibu-ibu kudung ireng wis do muni kok ora usah dijawabi kandhani sengaja disalahke kok ngono jarene. Heeh, kae sing mburi nyauti, heeh. Wong ping 12 ya ora bakal bener wong salahke terus jarene. Lho maksud kula niku nek sing pertama si Iriane wis dadi ora bakal bali, sing keloro ne ora bakal mati, ben bervariasi ngono lho ri. Wong dikon ngaji kok dicek ngaji ya gawane Pak Bali ayo wong mangli niki. Tak belani meneh. Menungso bakale mati tumpakane kreta wesi sandangane kain mori sareng tumpakane kreta wesi sandangane kain mori Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Yuk jamaah sholat subuh, langsung subuh. Yuk jamaah sholat isya, mumpung badan durung rusak. Yuk jamaah sholat isya, mumpung durung dipikul pundak. Sarang-sarang. Yuk jamaah sholat isya, mumpung durung dipikul pundak. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna bar sholat isya dilanjutke sholat napa Pak? Subuh. Pinter-pinter iki nandhake wong kene do sregep nek subuhan iki. Yuk jamaah sholat subuh, mumpung badan isih wutuh. Yuk jamaah sholat duhur, mumpung durung mlebu kubur. Sarang. Yuk jamaah sholat duhur, mumpung durung mlebu kubur. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Sing terakhir monggo wong mangli do ngarang dhewe-dhewe. Wah iki kari loro niki salate. Tinggal sing napa niki salat napa Bu? Asar kalih maghrib. Jajal kula tak siiran jenengan sing neruske dhewe ngoten nggih. Jajal wong kene do iso napa mboten niki. Yuk jamaah salat asar mumpung tengok tok oh angel jebule kok an Mas Aldi ngono. Lah yo angel. Mula yo larang rodoan iki. Yuk jamaah
salat asar mumpung durung nang padang mahsyar. Sing maghrib gampang niki. Yuk jamaah salat maghrib mumpung kita isih urip. Yuk jamaah salat maghrib mumpung kita isih urip. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa baina Ramadhan wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa baina Sallu ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, menawi mirsani wonten pengaosan haflah akhirus sanah TPQ kados ngeten niki, kula dados kemutan pripun perjuangan seorang ibu nalika usia kehamilan ibu wis ngancik 9 wulan punjul 10 dina. Nalika usia kehamilan ibu wis ngancik 9 wulan punjul 10 dina. Nalika jabang bayi wis mangsane dilairke ten alam donya. Begitu bayi lahir tali pusare langsung dipotong keras. Pak, ini bapak-bapak ngertos jenengan nalika tali pusare putrane dipotong, Pak? Orang ngerti wong biasane ngidepi dadi kok Mas Aldi ngoten. Nalika usia kehamilan ibu wis ngancik 9 wulan punjul 10 dina. Nalika jabang bayi wis mangsane dilairke ten alam donya. Begitu bayi lahir tali pusare langsung dipotong kres. Tali pusar langsung dipotong. Sing dadi pertanyaane nang apa beteke bekase seprono seprene yah mono yah mene ora ilang bahkan nganti tekan sak matine. Napa niki maksude supaya kula jenengan selama uripe tansah kelingan marang jasane wong tuane terutama ibune sing wani mempertaruhkan nyawane demi kelangsungan hidup putra putrane. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Neng sayang 1000 kali sayang Bu, isih cilik biyen diopeni sok imut-imut nanging nang apa bareng wis gedhe kelakuane kok malih dadi amit-amit. Bukan salah ibu mengandung, anaknya lah yang ternyata tidak mau diuntung. Mula tresnane wong tua sak klopo, tresnane putra mong saupo astagfirullahal ali. Mula peran seorang ibu niku sangatlah krusial. Ibu niku madrasatul ula. Ibu minangka madrasah kanggo anak-anake. Dene bapak sing pados maisyah kanggo keluargane. Niki jenenge seiring sejalan senada satu tujuan, satukan langkah padukan irama demi kepentingan bersama. Allahumma amin. Mula monggo Bapak Ibu didongake putra putri kula lan panjenengan sami bendo sregep anggenipun mangkat ngaji. Niki wonten lagu sing cocok kanggo nyemangati bocah cilik-cilik niki Bu. Nah, judule bocah cilik-cilik. Jenengan do apal napa mboten lagune niki Bu? Apal nggih? Monggo do selawatan sareng-sareng kali kula nggih. Diangkat tangane sareng-sareng, selawatan sing kompak sing serempak didongake muga-muga sing gelem selawatan kanthi ngangkat tangane diparingi putra-putri sing solih lan solihah, bekti dateng tiang sepah, kendel anggenipun mangkat ngaji sekolah mondok lan madrasah. Amin Allahumma amin. Niki kan ramene ora karuan sakmene kae. Daerah pegunungan. Niki badhe kula video, kula lebokke aplikasi jenenge TikTok niku. TikTok napa TikTok niku, Mbah? Oh, mbah-mbah wong kene yang ngerti TikTok ya. Lah kok gaul-gaul jebule wong kene. Heeh. Monggo sing kompak sing serempak nggih, Bu. Jadi di video niku rapi, rame dan kompak, mantap, serempak. Engko ben viral sing jenenge FYP ngono wae. Wis pokoke nek FYP niku mangke insyaallah mangli Soborejo viral iki wong kene. Soale akeh niki iso tekan mburi kono pisan kae ditambah kae sing ning dhuwur kae metangkring kae.
Monggo semangat sing kompak sing serempak. Nderek kula nggih Bu. Mangke nek tangane kula mriki berarti jenengan kanan riyen. Nek mriki berarti kiri. Oke? Bocah cilik-cilik jejer tarik-tarik sandangane resik tumindake becik bocah cilik-cilik jejer tarik-tarik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik bocah cilik-cilik. Nggih, matur suwun. Stop sih. Nah, iki urung latihan iki kurang greget niki. Iki mau kula nyelukke bocah cilik-cilik niki kok kula nyelukke bocah cilik-cilik sing teko kok bocah tua-tua niki. Alhamdulillah senajan tua-tua sing teko ning bawanane niki rena-rena niki kok Pak. Ana sing werna ireng, ana sing werna kuning barang niki. Niki bocah cilik-cilike dihendel saking gedeng Kiai Jatiriyen nggih. Mangke jenengan mengikuti mawon nggih. Besok gede dadi wong agung lelo leku anak lanang nandur jagung cilek ngaji cilek ngaji besok gede dadi wong agung monggo cilek ngaji besok gede dadi wong agung sholli wa sallim sallu ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula tresnani menawi putra sing gampang dituntun niku biasane mergo wong tuane do rukun. Nggih napa mboten Bu? Bagaimana anak ora bakal merasa resah, bagaimana anak ora bakal merasa gelisah nek wong tuane ae kendele do congkrah. Nggih napa mboten, Pak? Maka anak akan merasa aman dan nyaman manakala orang tuanya adalah orang tua yang beriman. Allahumma amin. Mula ten nggen Quran Bu, jenis rumah tangga niku wonten sekawan. Ada 4 golongan pasangan suami istri. Sinten mawon sekawan golongan iku sing pertama, sing lanang iman tapi sayang sing wedok kafir. Wonten apa mboten kira-kira Bu? Wonten. Sinten contoh-contone Nabi Lut alaihi salam. Contoh sing kaping kalih waliane sakniki Bu. Sing wedok iman tapi sayang justru sing lanang malah kafir. Sinten Mbak? Fir'aun laknatullah alaihi. Contoh sing nomor 3 rombak total sakniki. Sing lanang kafir, sing wedok ya melu-melu dadi kafir. Sinten niku? Sing jenenge Abu Lahab. Sing lanang ingkar marang Gusti Allah, sing wedok ya melu-melu ingkar marang Gusti Allah. Naudzubillahi min dalik. Nah, sing nomor sekawan Bu.
Sing nomor sekawan Bu niki rumah tangga idaman kula lan panjenengan. Sing lanang iman, sing wedok ya melu iman. Sinten niku? Nabi Ibrahim alaihi salam. Kula tak takon kali ibu-ibu wong Mangli Saborejo kene iki. Jenengan nek dikon milih Bu, milih rumah tangga sing modele kados sinten Bu? Rumah tangga sing modele kados Nabi Lot, sing kados Fir'aun, kados Abu Lahab, napa rumah tangga sing modele kados Nabi Ibrahim Bu? Nabi Ibrahim. Alhamdulillah wong kene jawabane kompak-kompak, mantep-mantep Pak. Monggo disekseni bareng-bareng nggih Pak. Iki wong wedok-wedok, ibu-ibu wong Mangli do milih rumah tangga sing modele kados Nabi Ibrahim. Monggo Nabi Ibrahim bojone loro. Wes. Ya jare mas-mase cocok iku. Ya Allah Gusti wis pokoke tak dongake wong Mangli wong wedok-wedok kene sing do milih rumah tangga kaya modele Nabi Ibrahim, suaminya punya istri dua. Allahumma. Kok do muni amin iki mas-mase iki. Heeh, ketoke do seneng nek duwe bojo loro sampean Mas. Lah wong siji wae nyatane ora entek-entek kok loro ngono jare mbae niku. Ya Allah Gusti, wong mati bakal pedhot ngamale kejaba telu kang perkarane amal jariah ikhlas ati seneng sedekah ring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kudu sing sempat ora pandang sugih ora pandang larat Allah demen karo wong kaping telu duwe tinggalan anak soleh sing ngerti tatanan gelem ndongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassul nabi bismillah wa bil hadi rasulillah. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, wonten 3 golongane menungso sing mbok apike kaya ngapa ibadahe ora bakal ditampa. Bu, ora ngeri niku Bu. Ada 3 golongan manusia yang walaupun sebagus apapun amal ibadahnya tetap tak akan pernah diterima. Senajan khusuke kaya ngapa dongane ora bakal dikabulke karo Gusti Allah, bahkan ten akhirat ora bakal iso nampa syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad junjungan kita. Sinten niku? Sing pertama uququl walidain. Ya kuwi anak sing duraka marang wong tua. Anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Sehebat apapun itu anak, kalau ia sampai durhaka kepada kedua orang tua, ibadahnya akan ditolak, takkan pernah diterima. Ibaratnya pangkat gede ora kanggo gawe, mamprai bandane ora bisa nyelametke, bahkan khusuke ibadahe ora bisa ngentaske, begitu nglarake atine wong tuane. Awas ning akhirat tetep bakal cilakane. Naudzubillahi min dzalik. Sing nomor kalih niki khusus kanggo ibu-ibu. Mula ibu-ibu dimirengke niki. Bu. Sing nomor kalih khusus kanggo ibu-ibu. Sing nomor loro sing ora bakal ditampa ibadah inggih niku istri yang suka melukai perasaan suami. Ten mriki nggih wonten wong wedok sing senenge nglarake atine bojone ngoten niku, Pak. Ya Allah Gusti. Kathah kok jawabane wong kene. Wah, nggone malahan. Ya Allah Gusti. Lah kok medeni temenan jebule ning mangli kene iki. Lah iya. Awet pertama kula ya wis curiga iki ketoke pusate ketoke nang kene iki kok. Lah awet mau kok akeh kabeh jawabane kok Bu.
arep mangkat kerja sing lanang digerap. Wong kene ngertos digerap, Mas. Digerap niku disentak-sentak. Didomyang niku lho. Arep mangkat kerja sing lanang digerap. Mulai kerja ya isih digerap. Pak mangane kok direwangi digerap. Durung rampung nek mangan wis digerap. Di wong lanang kok anane mung digerap-gerapan tok. Mula jaman saniki niki kathah wong lanang sing ora do tahan. Janda di Indonesia konon kabarnya meningkat jumlahnya. Mergo sing lanang do mati gasik gara-gara digerapi karo sing wedok. Ngono ki wong wedok ditinggal mati ora sedhi ati malah ana sing tega muni amek blimbing andane putus golek maning sing luwih bagus. Ya Allah. Wong kene ya ana wong sing modele kados ngoten niku, Pak. Akeh maneh. Wong ya teko. Kudunge warnane apa? Sapa muni ijo ngono kae. Ya kok seru temen kok anek muni ijo ki. Wes biasane sing mau melu tepuk tangan kae wonge niku. Wah. Padahal suami-suami sing bener Bu, kerja keras banting tulang, siang dibuat malam, malam pun dibuat siang. Untuk siapa? Hanya demi istri tersayang. Ngono kok wong wedok tega nglarake atine, tega ngremuk perasaane, dijamin ora bakal ditampa ibadahe. Allahumma. Nah, ora bakal ditampa ibadahe, tetep diamini wong kok. Ini parah nih. Ya pancen parah berarti wong kene iki hitungane. Ora bakal ditampa ibadahe wong wedok sing senenge nglarake atine bojone. Ayo do muni amin meneh ra. Ora wani, Pak. Ibu-ibu ana sing muni, "Aku wis tobat kok Mas Aldi," ngono jarene. Nah, sing nomor 3 sing ora bakal ditampa ibadahe nggih niku wong sing seneng mutus tali silaturahim. Ibarate dadi banyu ora pak nyawuk, dadi empan ora pak ndumuk, dadi godhong ora pak nyuwek, dadi uwong ora pak ngemek. Kuwi nek cara wong nggon aku kono, Bu. Nek wong mangli ya ketoke ora ana wong sing model kados ngoten niku ora, Mas. Nggone. Lho kok nggone kabeh diborong karo wong kene iki berarti. Oh, berarti ora ana bedane alias padha wae maksude kuwi. Naudzubillahi min dali. Bapak Ibu yang kula tresnani, mula monggo wonten ing pengaosan siang puniki monggo dipun niati dadiya wong sing bisa manfaati tumrap wong liya. Jenengan ngertos pripun carane ben awake dhewe niki bisa dadi wong sing manfaati, Bu? Ngendikane tiang sepuh zaman biyen, zaman kuno, jarene dikon nyonto kaya pohung. Ibu-ibu ngertos pohung? Arane pohung niku ten mriki bahasane napa, Bu? Telo malahan. Lah kok beda kok nek pohung niku bahasa Indonesiane niku singkong, nek telo bahasa Indonesiane ketela. Ngertos bedane, Bu? Pohung ki nek ning nggon daerah pegunungan biasanya nyebute poong niku lho, Bu. Telo tetepan. Ya Allah Gusti wis karep mulai. Wis tapi otak benekke wong sing bener niku nggih pohung. Pripun pohung damel napa mawon bisa. Mulai saka Tiwul Pelor Andil Lopes Bodin Emplah Gatot Sawut Suwari kabeh digawe saka pohung. Kok ngeyel lair wong kene iki. Mulai saka Tiwul Pelor Andil Lopes Bodin Emplah Gatot Sawut Suwari kabeh digawe saka pohung. Wis telo wis ora apa-apa lah. Jenengan ngertos napa bedane sawut kali suwari? Ora ngerti wong telo mbek pohung wae ora iso bedake jebule kok. Nek sawut niku carane gawe niku dikerok, tapi nek suwari niku dicajak. Ana meneh jenenge lemet gaplek, sawur samir, kerupuk opak, lengkus londok, pohung goreng, pohung bakar, pohung godhog. Kok apal sampean Mas Aldi? Apal wong dapalke kok. Mulai rada larang saiki tanggapane kok, Pak. Nah, tekan sak serimpinge barang ya apal Mas dak ini kok, Bu. Ana serimping pohung biasa, serimping pohung rasa gadung, serimping tela-tela. Ngono ki nganti isih ditambahi meneh jenenge kolak utri gethuk kawin, gethuk sing ora kawin lho. Gethuk sing ora kawin kono Mas Aldi wonten, Bu. Gethuk lindri maksudnya.
Ana meneh Mas Aldi tasih wonten meneh Pak, jenenge balung kuwuk onde-onde peyem alias tape. Ngono ki nganti kentekan jeneng tape sing digoreng dijenengke rondo royal. Ya kae, nang kene ya ana rondo royal ngoten niku Mas. Akeh maneh. Gone kok kabeh ra wong kene diborongi temenan. Nyamari temen boleh nang kene iki. Heeh, jenengan ngertos napa ciri-cirine rondo royal Mas? Pokoknya kula angger pengajian ngoten iki tak titeni kok Mas. Pokoknya ciri-ciri rondo royal niku biasane wonge nek mangkat ngaji iki kacamatanan. Wah. Ndi iki wonge? Mboten guyon Bu, kok malah disuraki rek kokan wong kene. Malah ana sing ngacungi barang kok. Oh, berarti sampean rondo royal yu ngono barang kok. Sopo muni rambutnya semiran kuning ngono kae. Wah, lah ya mbiyen niku pripun nggih nyiptake Mak Eman jenenge rondo royal tapi kok ya ora ana dudo royal ngoten nggih, Pak. Heeh, ketoke mbiyen sing nyiptake iki wong lanang sentimen karo wong wedok ketoke. Sing damel tape gawur kokan sampean. Wah, dadi yo menungso sing bisa migunani tumrap wong liya. Mula ngendikane Pak Yai Ghazali kala wau niku menungso sing apik niku khairukum man tala umruh wa hasuna amalu. Sak apik-apike menungso kabeh ya kuwi sing panjang umure lan bagus amale. Mugi-mugi tiyang mangli berjo ngriki kalebet tiyang ingkang kados mekaten amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula tresnani, mula yen awake dhewe niki kepengin dadi wong sing bisa manfaati, carane niku ngendikane Kanjeng Nabi wonten 3, Bu. Mangkana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sapa wonge sing duweni ilmu mongko sedekah urun kelawan ilmune dikon mulang. Wa mangkana lahu malun falyatasaddaq bi malihi. Sapa wonge sing duweni bondo mongko sedekah urun kelawan bandane nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun falyatasaddaq bi kuwatihi. Sapa wonge sing duweni tenaga mongko sedekah urun kelawan tenagane rewang. Dadi awake dhewe niki pilihane wonten 3, Bu. Bu. Kira-kira wong mangli kene jenengan termasuk wong sing mulang, sing nyumbang napa sing rewang, Bu? Kok rewang kabeh jawabane? Heeh. Iki ketoke mergo ngerti bakal ana sajadah terbang yo ora gelem urun niki. Weh, saya monggo ditokke niki jare ana sajadah mabur dhewe niki bakale. Wah, mugi-mugi sinten mawon sing sregep mulang alhamdulillah, sing senenge nyumbang alhamdulillah, sing bisane mung rewang nggih alhamdulillah. Sing boten pareng niku dadi wong sing nomor 4. Sinten niku wong sing gaweane nyacat apa wae sing dilakoni kancane salah kabeh miturut deknene. Naudzubillahi min dzalik. Monggo niki mas-mas panitia wis disiapke sajadahe. Heeh, mugi-mugi do nyumbang kabeh Allahumma amin. Kalih disemangati wong-wong mangli ben do sregep anggenipun ngibadah nganggo lagu judulnya Berjuang versi Taman Juruk kae. Apal lagu Taman Juruk Mas jenengan Mas? Jajal apal ora ning kutha Solo. Aduh apal kok. Tapi yo diowahi lirike ben cocok kali pengajian ngoten nggih. Nah, kalih diangkat tangane didongake mugi-mugi sing gelem selawatan kanthi ngangkat tangane sing isih mriyang muga-muga enggal kepethuk tambane. Sing isih do jomblo-jomblo. Jenengan ngertos jomblo Mbah? Sapa muni kaya kiyaine ngono kae. Oh. Sorry, sudah ada cincin melingkar. Wah. Sapa akeh melingkar ngono kae. Ono sing muni wan kok alah penganten anyar mawon pamer ngono bareng kok. Ya ora apa-apa mumpung isih anyar. Engko nek wis penganten namuh ora iso dianyarke meneh ra, Pak. Mula monggo sing paling penting ora kalah penting sing isih do duwene utang muga-muga enggal kepethuk. Sapa muni sing nagih ngono kae. Ya kepethuk rezekine njur bisa gawe nglunasi utange. Allahumma. Nah, sing amine paling seru biasane paling akeh ya utange. Berjuang.
Bapak Ibu yang kula tresnani, segala sesuatu dilakukan secara berjamaah insya Allah manfaatnya langkung kathah. Contohnya nggih ngaos ngagem media wayang kulit kados ngeten iki Pak. Niki nek ora direwangi karo tabuhane, ora direwangi karo vokale niki angel mlampahi. Contohnya maling nggih driji niki nek mung setunggal damel napa mawon susah. Ning mergo driji niki 5 bergabung menjadi satu gawe apa wae bisa. Contohnya gawe nyekel mic bisa, gawe main ke wayang bisa, pemainnya kok terimakno gawe ngombe wedang jeruk ngono. Bisa kene ora percaya. Sapa muni rungono ngono kae? Kok marahin gredeg kok anu. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah seger temenan nggih. Jenengan diparingi to wedang jeruk to? Heeh, diparingi. Teh diparingi teh. Teh yo diparingi. Kopine wonten. Kopine nggih wonten. Degane wonten mboten? Degane sing ora ana. Oh, syukur. Lah kula kok mboten niku tapi Belas ora dikai. Ya Allah Gusti. Diparingi mboten? Mboten. Tak kira macak dhisik pisan ki ning kene sing nabuhi wis do dikeki kabeh. Mboten. Jenengan ora do entuk wedang jeruk barang ora entuk. Mboten blas. Ora do entuk jebule. Heeh, dikeki mung putihan tok ya jebule. Sithik neni. Tur yo cilik-cilik niku. Cilik neni ya. Ya Allah Gusti kok melaske temen. Ora pas nek gawe wayangan iki telas kok. Ya jare bapake jare panitiane pembelaane engko ndak marahi nguyah-nguyuh ngono kok Pak. Tapi mau nek perkara degan ki wis wanti-wanti panitiane. Wong kene ora ana sing wani menek mergo lunyu kudanan ngono jarene. Heeh, temenan apa ora mbroh ki. Wis ya pokoke engko. Nah, kayak biasane sing tepuk tangan ki engko mulih Pak nyangoni degan kayak biasane. Nyangoni ampun setunggal. Heeh. Kudu eling karo sindene ngono. Yo nggih kula dipikirke macak ayu-ayu jenone didumpetke ning mburi ngeten kok ya. Ora gesah wis ayu-ayu umpetan nang mburi kene ora ketara ora Mbak? Ora ketara blas iki badhe disamplok wayang mangke kali jenengan kok. Heeh, ya Allah Gusti. Tapi biasane nek nang kono kae nek wis diblakake ngono ki langsung metu wedang jeruke kok ora Mbak? Ten mriki kan wong derek nate duka. Ya mbroh iki ketoke engko metu apa ora iki Mbak? Iya kali dintosi ngoten. Karo tinteni wae. Suarane wis cekik-cekik kodhok kecepet ngeten iki. Heeh. Sangel kabeh iki cah nom-nom kene iki. Wes engko gampang Mbak nek ora dikeki nganti tekan sak mulye sindene njaluk menteane ngono ae. Hados. Seniki direwangi kalih wayangan dhisik iki. Nggih ayo monggo. Niki wayang-wayange ning kono doe kula nek Pak njukuk barang mlumpate piye iki. Rada susah niki. Telepati mawon kan maring kiambuk wayange kangelan temen. Iki nek sindian wis kadung ngamuk kados ngeten iki Bu. Wong wedok ki wis kadung ngamuk iso-iso nguntal gapura barang kok Pak. Jenengan kula untal mawon saguh. Wae malah dak ini barang Pak diuntal jare kok. Galake eram ra Pak? Heeh nek sing sinden-sinden galak kados ngeten iki engko nek diundang meneh rene ora usah dijek ngono ngoten po Mas. Ora dijek jenengan wis sugih wong kula ki pesugihane jenengan kok ya. Oh ya Allah. Ora masuk blas. Heeh. Jebule kok kula duwe pesugihan kok. Iya, trimo diparingi ciki we meari yo. Tapi nek pesugihan iku biasanya identik karo tuyul kok. Berarti sampean persis tuyul. Wah. Ya kuntil anak buo. Wah, kowe kuntil anak buo jare kok, Pak. Wes ora apa-apa. Disambi karo wayangan kok biasane teko dhewe ngono. Monggo. Niki apa jenenge? Mboten usah tabuhi. Engko perange mawon nggih, Mas. Nggih. Niki wayang-wayang sing kula dalke sing cedhak-cedhak mawon apa? Soale nek mlumpat rono ketoke kaduhun kok. Mlumpat mawon syukur. Mlumpat mawon. Wong nggih nang kene kula ana daki kon mlumpat-mlumpat ngono kuwi. Ora apa-apa anggere ana rembuke ngono ae. Cobi kula tak ngetes kalih wong kene napa tasih kemutan tepang kalih tokoh-tokoh dalam pewayangan jenengan. Kemutane pol wong cerdas-cerdas kok ditantang. Jenengan ngertos niki namine sinten Bu? Wayang
takon. Nah, sinden nek wis ora dikeki degan ngono kae. Kurang sajen ceritane. Wayang kok takok-takokke Heeh, tapi ya wayang tapi kan ana jenenge ra, Bu. Jenengan ngertos niki namine sinten, Bu? Kok tingak-tinguk tok ana sing muni Werkudara barang kok kene. Ora genah masalahe. Paling yo niku pol-pole jawabane wayang ngono kae. Iki jenenge wong Jawa ning ora njawani ngono kae ra. Niki namine Duryudana. Pembarepe Kurawa Raja Ngastina. Kula tak takon, Bu, Kurawa niku jumlahe pira sih, Bu? Muni akeh ngono ora wisan maneh. Nah, Kurawa niku jumlahe 100. Ning senajan jumlahe 100 sayang kabeh ora do pecus. Jumlahe kathah mampra-mampra ning sayang ora do berkah. Tunggale akeh ning sayang do gebuk kabeh. Kurawa kendele ngaku aku rewa. Wong kene ya ana wong sing modele kados Kurawa ngoten iki, Bu. Nyaplok hake wong liya ndekemi bandane kanca wong kene ya ana. Kathah maneh. Medeni temenan jebule nang kene iki. Wah, niki nek diperangke ngono sedina sewengi ora ana rampunge niki, Bu. Mula kula ya wedi nek dikono merangke, ora cucuk masalahe. Sapa muni tambahi ngono kae. Oh, masalahe niku rong dina rong wengi njur kapan rampunge niki, ora cucuk wektune maksude niku. Ontek bareng suarane niki mangke. Wah, mergo saking sektine, Bu. Tapi sing jenenge menungso sekti kaya ngapa mesti wonten kelemahane, mesti wonten pengapesane. Nah, Duryudana niki pengapesane nanggon pilingane sing kiwa, mergo pilingane sing kiwa biyen ora keblonyoh lenga. Sapa muni lenga putih ngono kae. Bu-ibu yo jawabane ngono padha wae lenga klentik jare nek ngene. Lenga tala, lenga pertala, udu pertali, Pak. Mlora tedas tapak paluning gurindo landheping waja. Nah, Duryudana niki pengapesane nanggon pilingane sing kiwa, mergo pilingane sing kiwa biyen ora keblonyoh lenga tala. Akhire ing pungkasane cerita Duryudana niki diajar karo Werkudara tinubles pilingane sing kiwa kelawan kuku Pancanaka. Brahmana mangore manguswa mrengeng tangkati karonaning kaswase risanggon astrat mojo leng-leng angulati surya mangrangsang wayah aning marga mlaku ayo Werkudara pirang-pirang sedulurku mati sia nganti ora wujud menungso tur sasana paman senggune lan sak piturute kabeh mutar mergo saka pakartine pokal gawe Werkudara. Ayo Werkudara, kowe utang nyawa nyaur nyawa, utang getih nyaur getih. Wah, ora seneng ora gelem meneng tak sumpel tungkak cangkeme. Anane para Kurawa padha sirna kaya mergo saka sebab pokal gawemu dhewe. Sing seneng ngumbar nafsu angkara kalebu kowe. Kok saiki wani ngajak aku perang tanding, tangkep jojo milang tatu tekaning pati remuk bubuk tak lakoni. Wah, keparat kowe Werkudara, tak kokop getihmu. Mati
Ayo. Hot. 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 Ya, aduh. Ya. Edan. Oh. Oh. Ya. Hot. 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 Aduh, mati aku. Wah, tumpes pilingane. Tuh, tolke ora udara. Ora bakal tak tolno. Tolke ora bakal tak tolke. Wah. Ceritane mati ngono ae lah. Lah yo sedina sewengi kok kon neruske perang wayang. Yo kapan iki rampunge? Wong kene nek ngaji tekan barasar kados ngeten iki tekan jam piro biasane, Pak? Sapa muni tekan isak ngono kae. Yo ora apa-apa tekan isak sampai nang anteng nang kene kula tak mulih. Wes. Ya, niki kan wayang-wayang niki kan kathah. Kula jukuk sak penggal-penggal sing rame tur cocok kalih temane ngoten nggih. Wah, menawi niki jenengan napa tasih kemutan namine sinten, Bu? Sapa muni buta ngono kae. Pancen buta, tapi kan ana jenenge, Bu. Sapa muni buta terong ngono kae. Niki namine Kumbakarna adine Rahwana. Nanging senajan Kumbakarna adine Rahwana, Kumbakarna sifate mulya. Rahwana kan sifate angkara, ning nek Kumbakarna niki sifat satriya. Walaupun berbadan besar, berwajah sangar, tetapi selalu membela yang benar. Kayak sing enggak masalah, Bro, emang dari sononya syukuri aja. Ibaratnya biarlah enggak terlalu ganteng wajahnya, asalkan ganteng hatinya. Biarlah enggak terlalu cantik parasnya, asalkan cantik hatinya. Biarpun miskin harta, asalkan kaya hati. Sing buri muni pret ngono kae. Kumbakarna niki mangan lan turune ngedap-edapi, Pak. Nek mangan ngono ki tau ngentekke tumpeng 1000 ingkung godel 7. Mula nek ana wedang jeruk teko mbrangi buntal langsung karo Kumbakarna niki. Wah. Berarti yo jos temenan iki wong mangli. Nggih, alon kula ten wingking mriki ya. Lah niki kula. Lah niki. Terus. Alhamdulillah. Matur suwun nggih. Matur suwun. Ya Allah Gusti, tak ding. Oh luar biasa. Oh nggih. Matur suwun niki. Langsung Kumbakarnane ambruk niki kok. Nah, masalahnya weruh wedang jeruk kayak mau. Wis luar biasa temenan nang kene iki. Pokoke ngarani tok teko dhewe kaya ning swarga temenan iki. Tapi yo wedang jeruke wong kene pancen terbukti enak kok, Pak. Lho nuwun sewu kala wingi niku kula disuguh wedang jeruk ning nganggo jeruk marimas nih kok, Bu. Nek ten mriki niki senajan wernane kuning niki yo asli niki wedang jeruke. Mulai yo kapan-kapan kula dundang maneh rene. Disuguh wedang jeruke ngono. Nah, niki wau namine sinten, Bu? Kumbakarna. Kumbakarna niki mangan lan turune ngedap-edapi, Bu.
Nek mangan ngono ki tau ngentekke tumpeng 1000 ingkung godel 7. Nek turu ngono ki mbok digebuki nek urung karep tangi, ya ora bakal tangi wong karang buta ngono. Mula niki nek sing mauke diperangke 2 dina 2 wengi ra ana rampung iki ketoke 5 dina barang ra rampung-rampung kok, Pak. Sebab ceritane niku saking sektine. Dipanah putus 2 tangannya masih bisa maju perang. Dipanah lagi putus kedua kakinya masih bisa mengamuk dengan garang. Akhirnya dipanah lehernya, putus kepala dari badannya. Kumbakarna gugur bukan karena membela kakaknya, tetapi membela tanah airnya tercinta. Nek cara wong mangli yo NKRI harga mati. Harap diperangkan apa mboten iki, Bu? Perang ke? Wong kene kok jebule seneng perang kok, Andra. Engko njur tekan omah ditakoni bojone mau nek ngaji entuk apa makmu? Perang kok, Pak. Ngono. Ra sida rukun malah do perang karo bojone. Wonten malih tulatan prayogi satriya agung negari Ngalengka sang Kumbakarna astane nadyan to mung raseksa parandene gayuh utami duk prupuk ing Ngalengka pindha darbe atur mringkeng raka mrih nglenggana dasa muka tanging guhaduring rayi mungsuh balawanara kandhik lampahing pisang Kumbakarna nguningani dhateng pecahing swasana nggih nyayun-ayunan Udawadewanara muh preksa negari Ngalengka mandhek mangu raosing pisang Kumbakarna ingkang gawang-gawang namung ngucap ingkang rayi nggih dian gunane bisana Kakang Mas Kumbakarna mugi kepareng Kakang Mas Emut pecahing swasana perang Ngalengka Dalawadyawanara menika mboten sanes ingkang nganjalari namung kejawi Kakang Prabu Rawanaraja menawi mangke Kakang Mas Kumbakarna badhe majeng wonten ing Rananggana badhe dados menapa negari Ngalengka punapa Kakang Mas Kumbakarna badhe bebela dhateng tiyang ingkang mata angkara murka ayo Kumbakarna etokno jiwa kasatriyamu negaramu Ngalengka didak-idak dening Wadyawanara balane Remawijaya bedas elek kowe lahir ana ing bumi Ngalengka besok modern itu menemui Ngalengka yen nganti kowe lila bumi utah getih mumung didak-idak dening bangsa bangsane Wanara peda apa kowe urip ayo Kumbakarna maju ana Rananggana ora perlu kowe mandhek mangu ora perlu mandhek mangu jar pancen aku kakangmu mapan ana nggon sing bener aku mapan ana nggon sing bener yen nganti kowe ora gelem belani kadangmu bakal tak lokke sak dosamu kowe satria jerih getih wedi mati kowe ora kelingan kowe ora kelingan kumba asmane kumba anak wis mati wah Sumangkang rasa sumbar linduk bumi konjing gumarutuk tato gumuk kang jolodri rumembak penyuku mambang tu sang Wisnu Bathara Arsa nglebur bumi pancen tak akoni rasaku mandeg mayo nganggonku jumangkah ning Rananggana nanging sing dikepiye wae aku iku wis dadi anak Ngalengka besok yen aku mati ora urung ya dipangku jroning Ibu Pertiwi Praja Ngalengka sumpah ing batinku muga jagat saisine nekseni nggonku magut pupuh ora bela Kakang Rahwana kang pancen cantala ing budi ning aku magut auda mergo aku ora lila yen bumi utah getihku mung didak-idak dening bangsa bangsane Wanara balane Prabu Rama para wanara sumingkira janjira minggat Kumbakarna sing nglampumi
Dapat kowe. Wow. Wait. Wah, suminggiro. Wah. Ya. Wah. Ya. Wah. Ayo para wanara, raya kuwi karo ayo raya, ayo raya, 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 raya. Ayo raya, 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 raya. Iya, iya. Ayo raya, raya, raya. Iya, oh. Raya, wanara. Suminggiro. Akhirnya Kumbo Karnone mati. Rano sing tepuk tangan iki. Becik ketite Allah ketara sapa lakune apik mesti bakal mulya, sapa lakune Allah mesti bakal cilaka. Nah, nek pun kados ngeten iki janjane mau dipanah karo Prabu Ramawijaya, Pak. Ning kula arep manah ki panahe adohe ra karuan kudu mlompati gamelan kae nang mburi kono kae. Mula ya wis ora usah panah-panahan langsung sing metu keris ngono ae. Sapa muni dibeleh ngono kae. Oh, ana-anane wong wani mbeleh butawan. Wah, biasane nek ngaos wayangan versi kiai ngoten iki nek wis butane mati biasane nggih sedelok meneh balik kiyaine. Pamitan terus bali, biasane ngono kok, Bu. Wis ora usah tirik-tirik ana cangike barang. Wayangan kiai ora usah suwi-suwi. Nah, niki kan wau wonten panyuwunan saking panitia jane kon gawake lakon judule Pandu Swarga. Tapi niki wayange Pandu ora burung dadi niki kok, Pak. Nah, nggih pesen mula mergo wayah-wayah udan kados ngeten iki kan kulit ora garing-garing. Jadi pandune yo kapan-kapan wae lah nek kula dundang meneh rene ngono ae. Nah, tapi yo niki nek Pandu Swarga niku kan critake anak kepengin bekti maring wong tuane nggih, Bu. Ngertos napa mboten kok nggih. Ngertos nggih. Niki kula gaweke lakon sing cocok niki. Padha wae temane
Anak kepengin bekti maring wong tuane senajan wong tuane wis sedo tinimbalan dateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Ditahlilno ditalkenno iku kabeh ajaran kita. Arep diperangke napa mboten Bu? Perang maneh? Nah, nuwun sewu niki asline kan saking lakon Dewa Ruci. Nyeritake murid kepengin bekti maring gurune ning sesuai permintaan kula owahi dadi anak sing kepengin bekti maring wong tuane. Nah. Dipun sami ambanting sariranira cegah dar lan uling darapun suta nepsu kang ngombromro areremo ing tiasiraki dadya sabarang karya niralas tari maju mundur Tata Kadiwisaya Indrang Sasara Maruta Yeksa manganak anom siung nyoma wengis wong tetiwang Angrodra Betari satriya gagah gedhe dhuwur jajakan tekan mangli kene sapa? Satriya panenggak ing Pandhawa Wijasena aranku kowe sapa? Oh, tepungake. Aku Kang Aran Buta Balakana. Wah, sapa Buta Balakana? Wah, sing siji sapa? Buta Balakene. Buta kok jenenge aneh. Buta anyaran kok tukul sadurunge poso. Berarti kowe melu bodho. Melu poso apa ora? Ora, Buta kok melu poso. Gaweanku malah nggodhoni wong-wong sing poso ben padha mungkah. Bampet iku pinye wong-wong ben ora ado jamaah. Nyileni wong-wong sing rukun ben padha congkrah. Kok saiki wani jek-jekan tekan mangli kene ndek karep apa? Ngetutke jangkai sikil krenteke ati. Arep tekan ngendi dudu urusanmu. Wah, alah dalah, sengak ya omonganmu ya. Kowe nek karo wong mangli kene sing do sregep ngaji, sregep ngibadah, pernayapane. Wah, balane. Wah, nek ngono ke mungsuhku. Nang apa? Aku nderekake para kiai nyebar agama, ngajak umat padha taat. Ngajak wong ben persatuane kuat, ngajak ngibadah ben mulya tekaning akhirat, dianggep mungsuh jalaran apa? Ya pancen kuwi kabeh mungsuhku. Gaweanku pancen adu-adu. Wong lanang tak du karo wong wedok ben tukaran. Anake tak du karo wong tuane ben bentrokan. Nek perlu malah nang omah tak du karo tangga-tanggane ben bentekan. Kabeh tak du ben megatan. Aku pura-pura bala kono, aku pura-pura bala kene. Wah, berarti winginane kae ana anak ngenengke wong tuane mergo ora ditukokke HP, jebul kowe biang keroke. Wah, ana wong wedok ngenengke sing lanang mergo ora ditukokke gelang. Jebul kowe provokatore, dlodok kowe ya.
Wah, kok saiki wani jedul ning mangli kene nek ngono aku tak takon. Nang kene ana balamu apa ora? Wonge mangkat nang pengajian kene apa ora? Lamun mangkat jur babahe nang sisih ngendi? Tak senenge saka kene. Wah, kae bagian ngisor kono kae. Pokoke jigonge cedhak lawang kae. Iki sing ngarep kene ya ana iki mburi cagak kae. Kudunge warnane pink. Wis pokoke ora usah keken takon. Oh yang ana wong sing kendele maksiat kuwi balane aku. Ana wong sing senenge gragas duit kas kuwi CS aku. Ana pejabat sing senenge gaglak duwite rakyat muntal duwite umat. Nganti do blenduk waduhe kuwi balane aku kabeh. Sing tepuk tangan siji tok kan kowe. Wah, kowe nek karo wong wedok sing senenge dong ngrumpi kae pernayapane balane. Wah, nek karo wong wedok sing senenge dong ngerapi bojone pernayapane sedulure. Wah, nek karo wong wedok sing senenge utang nang warung ning bar kuwi mbambung ora dibayar pernayapane. Oh, lha kuwi besti-bestine aku kabeh kuwi. Biyen sak kelas kuwi kok. Buta kok ngerti besti barang. Ngerti wong buta pinter kok. Biyen aku sekolah, sekolah apa? Ya sekolah buta. Biyen gaweanku ora tau mlebu, ora duwe tata. Buta. Wah. Kowe nek karo bocah-bocah nom kene sing senenge do ngempani naga pernayapane. Oh, wis sedulure aku kabeh kok. Ngerti ngempani naga apa ora? Ngerti. Kedele tuku slot pokoke. Bolokmu kabeh, bolokku kabeh. Wah, aku bakal goleki swarga kanggo wong tuaku sing wis sedo. Supaya besok nang alam barzah bisa nampa rahmate Gusti, besok panggonane swarga. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggir apa ora? Ora bakal minggir. Wah, ora gelem minggir. Leno pangendamu kau akan pecah sirahmu. Ayo. Layani, Bro. Weh, bos. Woi. Tuh, edan. Woi. Woi. Edan tenang. Oh. Oh. Mati aku. Oh, terus aku konco apa kowe. Wah, tak konco. Oh,
cokot kowe. Cokot dengkulmu. Wah. Wah, tuh. Oh, dah. Oh, cokot gulune. Wah. Mati aku. Ora batok kono. Akhirnya butone mati. Ora ono sing tepuk tangan iki kok. Buta mati ngono ki perange nek arep suwi yo ajane yo solusine kudune ana degane, Pak. Nah, soalnya merangke buta ngeten iki tenagane rasa temenan kudune kok, Pak. Ya. Yo engko nek isih kurangan gampang solusine ngundang maneh ngono ae. Sapa muni larang ngono kae. Ha ngundang kula niku ora digawe amplop ya ora apa-apa kok, Bu. Sapa muni penting isine ngono kae. Ora apa-apa temenan, paling-paling ya tak titeni ngono kae. Ya, niki wonten lakon sing paling terkenal, Bu. Jenengan kudune kenal kalih niki. Wayang sing paling dikenal tiang mergo kathah tiang sing mincem-mincem metune wayang niki. Sinten? Sengkuni. Ya tomo Patih Haryo Sengkuni. Oh, Bapateng Astinapura. Lesan mawa wisa demen congkrah marang sasama. Dumek kadang nalendra ninggal tata krama. Oh, Sengkuni. Saka tembung saka kelawan uni kang tegese cilakane, remuke, apese, cacate, larane malah tekan matine ya mergo sebab saka unine cangkeme dhewe. Sengkuni niki awet isih enom tak jahat terus, Bu. Dan niki buktine. Tangan yang satu menunjuk ke depan. Ini menggambarkan bahwa Sengkuni ini senang menunjuk kesalahan orang lain dan suka mengkambing hitamkan orang lain. Sementara tangan yang satunya ini berbentuk seperti tangan raksasa. Ini menggambarkan bahwa Sengkuni ini sosok yang serakah, menghalalkan segala cara untuk meraih tujuannya. Mula masyarakat nek wis ana Sengkunine mesti bakal rusak masyarakate, remuk uripe. Sengkuni niki awet isih nome jahat terus, Bu. Tapi nalika nome niki ganteng, Bu. Resik kulite, cilik pawakane, bagus praupane. Nggih kados kula ngoten iki lah kira-kira. Pawakane maksudnya Mas, kok jurai kaya Sengkuni berarti sampean. Pawakane maksudnya nek ganteng yo ganteng iki sithik ning kathah kula. Nah, penasaran kan jenengan Sengkuni nalika isih nom iki kaya ngopo dong ae Mas Aldi. Nah, nikilah kang aran Haryo Sengkuni, yo Haryo Suman, yo Tri Gantalpati. Nah, kados ngeten iki, Bu, gantenge. Pancen bagus praupane ning eman remuk akhlake. Niki waone mergo diajar karo patih jenenge Patih Gondomana. Sinten, Bu? Gondomana. Mergo Sengkuni niki iri-iri kepengin dadi patih njurmit nah marang Gondomana. Kersane Gusti Kang Maha Kuwasa Gondomana jebule isih urip, Sengkuni diajar nganti remuk bubuk kados ngeten iki. Nah, niki kan
Kengser mlakune sengkleh tangane, bubrah raine menggeh napase. Duwe lara asma soale. Nah, niki kan bentuke kan setengah guyu, niki nglambangke yen Sengkuni niki ora tau ikhlas guyune. Nah, kapan Mas Aldi arep merangke Sengkuni diajar karo Gondomana, kapan-kapan wae nek kula dundang maneh rene. Nah, soale wis sore iki wektune kok, Pak. Mula ya iki mau ana sing nyebut goro-goro barang ya kapan-kapan wae lah ora nyandak wektune kok. Cik cangikane wae ibu-ibu iki. Wis langsung wae lah jujuk tekan matine ngono ae. Sengkuni niki wong angel niku matine angel. Ditumbak lakak-lakak dibedil nggih mecicil. Mergo Sengkuni niki mbiyen ya tau guling lengotala. Lengon apa? Lengotala mula ora tedes tapak paluning guring ndo landheping waja. Sengkuni niki mangkih matine diajar karo Werkudara tinubles dubure kelawan kuku Pancanaka. Nah niki mangkih perange matine Sengkuni ditabuhi nggih Mas. Siap nggih? Oke. Ridu mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ngajurit kong maguru kongso tetekaya butula war panjriting turangga esti rekata ingkang Piyoto layu sepit. Oh Sengkuni angel-angeli wong, elek-eleke wong, julik-julike wong, tak tubles nganggo kuku Pancanaka ora sirna tak sembah urip-uripan. Waduh, arep diajar karo Werkudara. Waduh, tak mlayu, aku tak mlayu. One. Oh, ah. Oh, tanda Sengkuni. Tangan. Orang tak sono. Oh, oh, tak solke. Oh, oh. Oh, ah, yes, ja. Oh, ja. Oh, apa salahku? Ayo tulang. Oh, oh, oh. Akhire Sengkunine mati. Jasate teng pretil disebar saambane padang Kurusetra minangka ngelekke dhateng kula jenengan sedaya. Yen wong-wong sing modele kados Sengkuni ngeten iki bakal terus ana ing ngendi-endi. Kula jenengan kedah sing ati-ati, mula jare Bang Napinang TV, waspadalah, waspadalah. Senajan sekedhik mugi-mugi wonten manfaatipun kagem dandosi amal pakarti kita ing saben dintenipun. Ampun bubar riyen nggih Bu. Sadurunge donga merga pengajian niku berkahe wonten dongane.
Kados ngendikanipun para winasis sapa kang tatas lan titis bakal tetes, kang tatak lan tetek bakal tutuk, kang tekun golek teken bakal tekan. Sauger asta kersa kumrembyah suku kersa jumangkah kandil nambaran niat ibadah insyaallah pinaringan berkah Allahumma amin. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian innama al usri usron. Saking tlatah mangli Soborjo kapiar soreng-rengang swaraning gending Kyai Jati kan ditembang pepeling. Bila ada bunga di taman, pasti ku petik bunga melati. Bila ada waktu dan kesempatan, insya Allah kita akan berjumpa lagi. Salat singipun pandonga kula aturaken dumateng Abah kula Bapak Kyai Edi Muntoro, dumateng panjenenganipun kula aturaken. Saking kula mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, luar biasa niki nggih, Bu. Sampai hampir jam 5 masih tetap tidak bergeming. Mecah rekor niki Mangli Soborjo. Soborjo ne Mangli kepengen uripe bejo karo kanca aja nganti. Allahumma sana gunung sini gunung tengah-tengah wonge akeh. Sana bingung, sini bingung,
ben atine bungah sesuk undang maneh. Muga-muga sehat awake, waras pikirane, tentrem atine, bahagia uripe, akeh duwite. Ke mau jare godhong klaras ki buntel cengkeh awak waras duwite akeh. Tapi ingat, godhong klaras ki buntel cengkeh awak waras duwite akeh, cengkeh rajangan awak waras duwite akeh ning duweni iman. Nek ora duweni iman awak waras duwite akeh biak-biakan ki mboten. Sing penting kembang kopi ning tengah alas, jogo ati ben tetep waras. Allahumma liridho illahi ta'ala wali syafati rasulillah wali kulli niyatin sholihah. Niki kok wonten tulisan rada ramyang niki. Dapat amal jariah sedekah panjenengan kala wau sampun dipun itung, digunggung, dijumlah, ditotal, dikalkulator. Niki wonten 2.889.000 rupiah, 2.889.000 rupiah khusus kagem Mushola Ar-Rahman. Muga-muga kula jenengan tambah iman, terlindung di bawah lindungan Allah yang Maha Rahman. Amin ya rabbal alamin. Liridho illahi ta'ala wali syafati rasulillah wali kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, Allahumma lakal hamdu. Ya Allah, segala puji hanya untukmu. Rasa syukur kami panjatkan atas segala rahmat dan karunia-Mu. Telah Engkau panjangkan umur kami, telah Engkau berikan kesempatan kepada kami untuk ikut merasakan betapa indahnya hidup ini. Untuk itu ya Allah ya Syakur, jadikan kami orang yang semakin bertambah umur, semakin bersyukur. Jauhkan kami dari sifat takabur. Jadikan kami orang yang semakin bertambah zaman, semakin bertambah iman. Jauhkan kami dari kemaksiatan. Jadikan kami orang yang semakin bertambah usia, semakin bertakwa. Jauhkan kami dari sifat angkara murka. Jadikan kami orang yang semakin bertambah tahun, semakin bertambah santun. Jauhkan kami dari cobaan yang beruntun. Ya Allah, jadikan anak-anak kami, santriwan santriwati kami, anak didik kami, murid-murid kami, generasi yang berakhlak dan berprestasi. Jadikan mereka investasi dunia akhirat kami. Di dunia mereka membanggakan, di akhirat mereka menyelamatkan. Jadikan mereka generasi yang wajhun malihun, wajahnya berseri-seri, lisanun fasihun, perkataannya menenteramkan hati, qalbun soburun, hatinya lembut sabar menyertai, yadun aliyun, tangan di atas yang suka memberi. Jauhkan dari balak musibah kami, hindarkan dari segala halangan kami, mudahkan langkah kami, tajamkan panca indera kami, mantapkan hati kami, tunjukkan kami ke jalan yang lurus, wahai dat yang hidayahnya tak kunjung putus. Duh Gusti, terusaken kawula ageng ingkang boten ngebot-eboti, terusaken landhep ingkang boten nglarani, terusaken lancip ingkang boten natoni, terusa banter ingkang boten nglancangi, terusa pinter ingkang boten ngguroni. Dadosa kawula puniki talanging toya rahmating Gusti tumrap samaning dumadi. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.